Praptaing sukune ngarga eran tumingaling pakulon asrining dendeng saengga praja dendeng saengga praja umbyung swarane pradangga busekan kang jalma budale para paraga ingkang sampun nitih turangga menika bidalipun kairing dening umbul-umbul suarane yo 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 ayo para paraga sing siap siaga ya ngerya was Bata rupa pudaling wadya kumurung tumandang kirang-kirang Suka tandang-tandang jumangkang gagaku mereka keliru perang Wasamata siyoga domakarya angangkan karyane praja murid Sukoharjo Bata rupa budale wadya kumurung tumandang kirang-kirang Cuka tandang-tandang jumangka gagaku mereka liru pernah Dosa mata siyoga domakarya angangkan karyane praja murid Kartarjo Siaga para prajurit ingkang ngagem busana patih galebyar patih calorot yen Cinandra candrane blalak-blalak paese hea ayo waspada ayo ayo
Rama Turangga karya muda. Ayo bebarengan prakanca pikule padha digoyang lenggat lengku joketane aduduh kaya aning semake nyenggol rono nyenggol rene aduduh goyangane sarwa oke lenggat lengku joketane ser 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 aduh penake Pak Mirun, nyapa to celuk-celuk iki. Asik. Ayo bebarengan prakanca pinggule padha digoyang lengku joketane aduh saya ayang semakin yo sing hati-hati yo ngger yo waspada ngger was lo lo was ayo alon-alon matone bisa kelakon ngger mak yo lo yo was la pas ayo la awas lo la ayo awas lo la ayo no awas yo ayo lo pas ayo yo
berhibur bersama Turangga Karya Muda. Tanpa mikir yo kene tansah klisian muntar-muntir wetenge krasa kroncongan saya kepengin wae nikmati sego pate gawang-gawang blendrang teri tempe sambel Mandingar trasi dele tompang pulup godhong kates lembaran dipangan esok mantuk lek mangan sinape mantuk dipangan menyanyi sego patek ora maria godhong kates lembaran dipangan esok mantuk lek mangan sinape mantuk dipangan bengi nyeni sego patek ora maria Yo, yo.
Ayo le. Yuk. Awas, ayo. Ayo. Was. Yo. La. Was. Ricik kumicik krimise wis teka sedelo maneh bapak ni wis teka aja kaget aduh rika beton napa bungkus petak niku isi napa alon-alon watoni bisa kelakon ger mak ayo lah lo yeah yo lah awas ayo penak yo mak turangga karya muda mak penak tenan ye lah lah bos lah was lah lo ya lah to lah lo awas ayo
ayo. Ayo sing siap siaga ngger ayo ngger. Ye. La. Terus. La. Ayo. La. Lo. Ye a. Ye a. Lo. Pas. Ye a. Ayo. Lo. Ya. Ye a. Pas. La. Ye. La. Ayo. Ayo. Was. Ayo leno pangindamu sebelah dadamu. Ayo maju kene kira ayo maju kene. Was. Ye. La. Ayo. Wes. La. Ayo. Ye. Ayo. Was. Ayo tinake bersama Turangga Karya Muda. Tak betike mawar kuning, tak arase mawarku karo tak liling, yen nuju sumanding buluku merinding. Mawarku mani eca ayu, mawar kuning tak anggo sumping, ya bareng anyeni anembar wewangi. Ayo yo. Iya. Ayo waspadake ayo. Weh lah ayo. Yuk. Alon-alon watone bisa lakon nger ayo nger. Was. Ayo. Weh. Lah ayo. Ayo. Layah. Meskipun sang Prabu Barong. Ayo. Awas. Leno pakai dagu sebelah sirahmu ayo.
Ayo ger waspada ger ayo. Woi. Nah, foto. Ye. Ya. Yo. Ayo. Wah. Ya. Was. Kok. Woi. Yo, waduh. Ayo. Yo. Wah. Wah. Ayo. Ya. Was. Nah. Ayo. Yo. Bersama Turangga Karya Muda. Pinggir le. Ya. Woi. Wah. Kok. Ah. Waduh. Yo. Ya. Yo. Yo. Mas. Waduh. Jalan. Yo. Ayo, hara. Hey. Ya. Yo. Wes. Ayo ger, sing was padha. Ya. Waduh.
tek tok tok guk tok tok tek tok tek tok guk tok tok tek tok tok guk tok tok tek tok guk Jumangkut seru imbal-imbalan lesung jumangkut menekar mangukuk kumandang ngabak isu jroning apa disentok tok tek tok tok guk tok tok tek tok guk tok tok tek tok guk tok tek tok guk yo ayo le awas ajar hei ya kok hei ayo Amo Jaya Brata Singa Barong Pranyata Hambebayani Gereng tan kenopi nandung Netranyo pindho dahono watak ira durangkara kang kasuwur gawe tunane sesama yen lena kenopi lahi wase mingkir mingkur ing akara akarana karnan marti siwi mereka terta bakar tinik ngilmu kang tumrap ning tanah Jawa agema ayo waspada Kengger ayo Nger waspada Kengger wase ayo layah mesalipun sang Prabu Singobarong ye rome was
Sigra sigra ngayuka angayai karya pakaryan ning praja gumregut sangkut tancut tali wanda manunggal setya dapyak jinarasri swara niku murut samya rebut arsi estu padha dawanya sanyata sajuru ngayahi karya sigra sigra ngayuka ngayahi karya pakaryan ning praja gumregut sangkut tancut tali wanda manunggal setya dempyak jinarasri swara niku murut samya rebut arsi estu padha dawanya sanyata sajuru ngayahi karya saged glarong tresnaku nalikane aku ninggalke sliramu apa sajroning ati ing nalika kuwi brebes milih kang dadi saksi ning tresnaku mring sliramu rasa melang kahanan tangga sadati papalang atiku rakuwowo konku ninggal tresno neng arep iso ati malah lara jeret badan jeret ati mires saben dina atus tangis lara nggonku ngampah saya lara ninggal tresno gameter nggonku nalangsa jeret jroning ati senajan tresno ora kudu duweni nanging mong gawe linglunge ati bareng ora iso manunggal nyawiji oi oh ayo yo ye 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 Gonku mikir ten saged larang tresnaku nalikane aku ninggalke sliramu abot sajroning ati ing nalika kuwi
yo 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 yo. Yup. Yo. Yo. Otto. Yep, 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 yo. Yo. Woi. Ya. Wah. Yo. Yo. Waduh. Ayo ger, manut marang bopong ger, ayo ger. Hoho, ora usah balelo ger, ayo. Manut, manut. Iki tak entekne sik bopo. Iki tak entekne tak mamis sik iki bopo ya. Ah. Iki tak mamis sik engko bali aku. Ik